Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyati ajma'in amma ba'du. Kajian kitab Al-Akhlaq lil Banin Juz 2. Insyaallah bisa kita lanjutkan. Sekarang kita berada di halaman 39. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal adabi lan iku di antara tata krama adab ma'al ustazi sertane guru antaku ma'utai ento ngadeg sapa sira lahu kanggo ustaz ila kuntana nalikane wis ana sapa sira iku jalisan lagi lungguh. Kamu nak lagi lungguh gurumu teko ngadeg to ya istiroman krana mulyake lahu maring ustaz wa ta'zim lan ngegungake. Wala tajlis wala tajlisa lan yen to ora lungguh sapa sira hatta ya'zana sehingga memberi izin sapa ustaz laka kanggo sira bil jurusi kanggo lungguh. Dadi gurune kada lungguh terus lagi lungguh. Nah, wis watan jelisa mongko lungguh sapa sira ama mahu ana ing dalem ngarepe ustaz bi adabin kelawan tata krama. Wala tataqaddama lan ora disi'i sapa sira alaihi ngatasé ustaz fil kalami ing dalem omongan. Au taqta'a utawa memotong sapa sira alaihi ngatasé ustaz kalamahu ing omongane ustaz. Nah, ustaz lagi ngendikan aja dipotong. Au tak mura uta perintah sapa sira watan halang larang sapa sira ahadan ing seseorang bi hadrati ana ngarepe ustaz. Wa dalam tabhan nalikane durung paham sapa sira masalatan ing siji masalah antukon dima yang yenton nyampe ake sapa sira menyampaikan ilahi marang ustaz asu'ala yang pitakonan nah urung paham takon tapi takone bilut fin kelawan halus lemah lembut wakti romen lan mulia ake biantar fa'a ngangkat sik di sini bahwa kamu akan tanya di antar fa'a yento lawan yento ngangkat sapa sira usbu'aka ing jarimu awalane ing permulaane jarimu diangkat wala tataka lama diangkat to tunggu dulu kono ya silakan ya lagi kamu takon wala tataka lama lan ora ngomong sapa sira ataya dana sehingga ngizini sapa ustaz laka kanggo sira bil kalami ing dalam omongan. Tapi wa idza sa'ala ketika kamu sedang duduk, gurumu nunjuk kamu, coba kamu jawab itu. Si Zaid misalnya, Zaidnya berdiri. Wa idza sa'ala nalika nakoni sapa ustaz ka ing sira menanyakan an syai'in sang sesuatu, kamu berdiri hormat. Antan hado yang tetangi sapa sira kok iman hale berdiri. Watu jibalan jawabi sapa sira ala soalihi ngatasi pertanyaane ustaz bijawabin hasanin kelan jawaban sing bagus. Wala tu badir. Lalu aja cepet-cepetan sapa sira bil jawabi kelan jawabi. Ila wajaha nalikane ngarahake sapa ustaz asu'ala ing pitakonan ila ghairika maring selain kamu. Nak guru menanyakan sesuatu pada kawan kamu yang lain, ojo kamu disi jawabi. Bantu salimalan yang tak uluk salam sapa sira alaihi ngatasi ustaz. Watu sofi halan
musofahah, musofahah itu salaman. Lan salaman sapa sira hu ing ustaz. Kula yaumen ing dalam setiap hari fil madrasati ing dalam madrasah. Wa tuqabila lan madhep sapa sira hu ing ustaz. Biwajhin mubtasimin lan wajah sing mesem. Aja kaya wong sengut kaya wong nesu ngono aja. Wa taf'ala lan nindakake sapa sira. Kadzalika halika idinim kono tusal lima alih watu sofiha idha laknita narikani ketemu sopoh siro kamu takir laku-laku ketemu gurumu ya diuluh salam lu ing ustaz fitoriki dalam dalan wa antazura lanita menziarai sopoh siro lu ing ustaz fidaitihi dalam omay ustaz khususan kelawan khusus fil a'yadi dalam hari-hari raya Fitori ki ing dalam dalan wa antazura lan ing dalam menziarai sapa sirahu ing ustaz fi baitihi gitu ya bos ing dalam omah ustaz khususan kelan khusus fil ayadi ing dalam pira-pira hari raya iki mungkin ana ketek au ila marido utawa nalikane lara sapa ustaz kulune lara diriki. Wa tas'ala lan nakoni sapa sira ing ustaz ansi hati tentang keadaan kesehatane ustaz. Wa tad'u lan ndongake apik sapa sira. Wa tad'u lan ndongake apik sapa sira lahu kang ustaz bila afiati kelawan terjaga, ya, terjaga kesehatane dan seterusnya. Wa antu sa'idan enten nulungi sapa sira ing ustaz. Fi qada'i hajatihi ing dalem nekani kebutuhan-kebutuhane ustaz. Meneh nek kamu murid duwe akeh ngene. Duwe turahan kiriman. Gurumu ora nduwe dhuwit lagekan pengen tuku pil, pil sing murah. Yo tukokke ra, aja njaluk ijol. Wa tusyawira lan musyawarah sapa sira. Hu ing ustaz fi umurika ing dalem perkara-perkaramu. Takon pripun nak ngeten pripun musyawarah wa ta'mala lan lakoni sapa sapa sira bima kelawan barang yusiru aweh isyarah sapa ustaz bihi kelawan ma alaika ing atas sira wa alla tad'u lan yen ta orang ngundang-ngundang sapa sira hu ing ustaz bismihi kelawan asmane ustaz ono gurumu jenenge Umar. Umar, Umar kaya karo kancane. Yo aja ngono ra. Bal bi kalimatil ustaz. Ustaz, badhe tindak pundi? Tan kalimah ustaz. Wala tamsyalan orang mlaku sapa sira. Ama mahu ana ing dalem ngarepe ustaz. Nak mlaku ning burine wae. Auto walia utawa memalingkan sapa sira. Memalingkan hu ing ustaz dhuhroka ing gegermu wala tajrisa lan ora lungguh sapa sira fi mahallihi ing dalam panggonane ustaz aja lungguh ing panggonane kamu soan ning gurumu aja lungguh sembarangan dideloki iki lungguhane pak guru ning dia kamu aja lungguh di tempat lungguhe au tak khudla utan jipuk sapa sira kitabahu ing kitabe ustaz bi ghairi iznihi lawan tanpa izine ustaz wa ala tuksira lan yen to orang ngekehke sapa sira alaihi ngatas ustaz al kalama ing omongan ane ngarep guru ngomongi sithik wae Walatufsya lan ojo membuka sapa sira lau kanggo ustaz sirron ing rahasia bareng rahasia iku aja diomong-omongke obar rahasia aja diomongke kanca-kancane diomong sapa-sapa wae ya dudu rahasia jenenge
Wala taktabalan orang ngrasani sapa sira. Indahu ana sandinge ustaz ahadan ing seorang pun. Wala takulalan orang ngucap sapa sira. Lahu kanggo ustaz. Inna fulanan saat ini seseorang iku kola wis ngucapke berpendapat sapa fulan khilafa qawlihi ing bedani pendapate ustaz. Tapi nak niki delok situasine. Wa alla tastahya lan yen to ora isin sapa sira. Iza saala nalikane nakoni sapa ustaz ka ing sira. Ampahmi masalatin sing memahami satu masalah. Wa anta hale utai siro, wa anta hale utai siro, iku lam tabham, durung paham sapa siro, ha ing masalah. Antusarriha, yen ten jelasake sapa siro, lahu kangge ustaz, bil haqiqati kelawan haqiqae. Jadi kan terang-terangan wae, nggih dereng paham kula ustaz. Umpami kersa mangsuli matkula matukuhun ngono ojo urung paham ngaku paham itu gale kaya ora roh muni muni roh ono wong ra roh muni roh. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta la tak sama sehingga ora dosa sapa sira ngapusi urung paham ngaku paham itu so bil kadibi kelawan bohong. Waya futa lan kelangan kaeng sira apa-apa mutil kal masalah. Memahami ngono lah masalah dengan kamu ngaku paham padahal urung paham, apa yang terjadi? Kamu ketinggalan masalah kuwi dia. Kamu benar-benar ra paham, Bu. Wala tahzuba lan yen to ora nesu sapa sira lha iki zaman saiki beda karo dhisik kuwi ya Allah murid iku disengeni gurune ditakzir tetep sayang karo gurune tak zaman saiki lapor ke polisi iki piye iki nggih. Ila ataba narikan nacat sapa ustaz kain sira kamu dicatat gurumu aja nesu baltas kuta balik diam sapa sira wa tafrahalan gembira sapa sira bisa lika kan mengkono lah ataba kamu li annahu krana sate ustaz iku mayu atibu ora nacat sapa ustaz kain sira illa li mahabbatihi kejaba krana cintane ustaz laka maring sira litakuma supaya melakukan sapa sira supaya melakukan sapa sira biwajibatika kelawan kewajiban-kewajibanmu engko tau nek wis tuwa kamu krasa ya Allah untung aku dhisik sok disengeni guruku aku iso menghindari kuwi. Umpama disik guruku ngejar kewe payah aku syukuri besok nak setua misalnya wasau fata syukuru lan bakal mensyukuri sapa sira bakal mensyukuri sapa sira hu ing ustaz ala zalika laita bi ing atas semuanya sengenan atau kritikan dikritiki kamu akan bersyukur iza kabirta narikane wis dadi tuwa sapa sira alhamdulillah dhisik aku didukani guruku wa minal khata'il kabir lan iku termasuk kesalahan sing gedhe antahunna utawi yenta nyangka sapa sira yenta nyangka sapa sira ustazak anna ustazaka saat gurumu iku yo begitu benci sama guru, ustaz, kain sira. Nalika kamu disengeni, dimarahi,
Ojo merasa kamu dibenci, tidak. Bisa berbentabi dengan sebab oleh nacat ustah dakala kamarin siro. Kita husnuzon, berbaik sangka insya Allah Pak Guru niatnya baik. Kalau Yusri umo ke ojo ngelak ke sebab siro, abzun naik dugaan, mengelakkan dugaan itu yuk. Punya buruk sangka. Di ustaz ini kan ustaz apa ini? Murid menurutnya. Ilatil mizul wakihu. Kecuali murid yang tidak beradab. Karena murid yang tidak beradab di sini menyek gurune, kaya gurune dianggap musuh. Al-mahrum kang tertutup minal ilmi sang ilmu inna minal wafai. Saat meniku termasuk menepati janji di ustaz jika mari gurumu ala tansa utai jento ora lalek ke sepulsir. Jangan kau lupakan ihsanahu engka api aneh. Ihsanahu engka abiane ustazika tulah hayatika ing dalem sepanjang hidupmu. Kenangan yang baik dari gurumu, ilmu-ilmune, nasihat-nasihate kamu kenang. Wa in kharajta senajan wis metu sapa sira. Senajan wis metu sapa sira minal madrasati saking madrasah. Amin masalah utawa terputus, misalnya pindah gurumu. Terputus sapa ustaz juga gurumu pindah sang madrasah. Au safar utawa tindakan sapa ustaz. Ustaz juga mau tindakan ila baladin akhara maring negara liya. Pasalan gempamane. Fatat tasira maka berhubungan sapa sira. Nek iso gurumu sing mungkin pindah mulang ning Malaysia. Kadang nguk surati, nah cara saya di WA. Ripun Mbak Guru, kondisinya sehat toh. Batat tasir apa aku menghubungi sama siro, menyambung bila ustaz. Bil murah salati kan surat menyurat. Walasi amalan apa meneh indal munasabat. Nah ini ada munasabah. Munasabah misalnya pas apa 17 Agustus hari raya. Wakada lika kan hale kaya dini mukono tata silabi idan takolan agar pindah sapa ustaz gurumu pindah ilal alamil baqi maring alam abadi. Ibu meninggal dunia terus ya anta do'wa ini tondunga keapik sapa siro lahu kangge ustaz birahmati kerana untuk rahmati Allah wal maghfirati lan ngapurani Allah wa tata sodakoh lan sodakoh sapa sira anhu kanggo ustaz atas ya asyara utai kaping pasal kaping songolas iku kisosun tatbiqi yatun kisah-kisah pelaksanaan adab. Karena ono sebuah imam asyafi'i iku muta'adiban wong sing beradab jidan keren banget amama ustazi yang dalam ngarepe gurune imam syafi'i al-imam malikin ya imam malik rahimah mugum-mugum melasi huma yang asyafi'i dan malik sebuah Allah kusya Allah. Hatta kola sehingga ngendikan sopa syafi'i kuntu ono sopa ingsun ku asfahu membalikkan sopa ingsun almaro kota ing kertas jadi mau ini kertasnya dibalikin artinya apa? Bomo songo halaman sebelumnya ke halaman berikutnya kui
ngono wae kuwi sing tata kramane karo Imam Malik. Ora wani banter ora wani. Ya Allah, wong sapa iki. Baina yadai Malikin ing dalem ngarepe Imam Malik. Subhan raqiqan kelawan membalikkan kang lembut. Haibatan krono mulya ake lahu maring Imam Malik. Li alla yasma'a supaya orang krungu dadi oleh balik ke apa lampiran iki mau alun ngono ben Imam Malik tidak terganggu. Li alla yasma'a supaya orang krungu sapa Malik. Waqaha ing tumibane sapa. Wa kana lan ana sapa Ar-Rabi' bin Sulaiman. Nah, Rabi'i muridnya Imam Syafi'i. Nah, Imam Malik gurune. Iku yu'adhimu mulya'ake sapa Rabi'i. Ustadzahu ing gurune Rabi'i. Al-imam asyaf, al-imama wiura al-imamu. Al-imama, digenti-digenti. Lumayan disolat kan? Digenti al-imama. Al-imama Syafi'i ya, ya, ya Imam Syafi'i. Tamama ta'zimi kelawan sempurnane mulyake. Wa yaqulu lan ngendikan sapa Rabbi. Wallahi demi Allah. Majid tarok tu ora wani sapa ingsun. An asyraba ing ngombe sapa ingsun al-ma'a ing banyu. Ngombe banyu ning arepane Imam Syafi'i ora wani. Wa Syafi'i yu hale utai Imam Syafi'i. Iku yang dulu ningali sapa Syafi'i ilaya maring ingsun. Wong dhisik iki do hormat ambek gurune, mulane ilmune do manfaat tiba-tibane. Hebatan kula mulyake lahu maring Syafi'i. Wa kana lan ana sapa ustaz gurune Rabi'. Iku yo hibu mencintai sapa ustaz ing Rabi'. Ghayatar mahabbati kelawan pol-pole cinta. Gurune cinta karo Rabi. Waya kuluan ngucap sapa ustazuhu lahu marang Rabi. Ya Rabi. Lau qadartu lamun mampu sapa ingsun. An utaima yen tema awe mangan sapa ingsun ka ing sira al ilmu ilmu. Bomo ilmu itu disokke ngono. Are tak sokke ning awakmu Rabi. Ben kamu cepet pinter. Sampai segitunya Asy-Syafi'i cinta karo Ar-Rabi. Rabi hormati Imam Syafi'i pol-polan. La'at antu mongko yang ting ma'ami aleh ma'am sapa ingsun ka ing sira iyahu ing ilmu. Wa doa wis nelehake sapa Harunur Rasyid. Waladehi ing kedua anaknya Harun. Sing jenenge sapa Al-Amin karo Al-Ma'mun. Al-aminah ya amin wal ma'mun al ma'mun. Ainda ustazin ono sandingi seorang guru. Alamatin kang banget pintere. Ismu kang utai asmane ustaz iku Al-Kisai Imam Kisai. Fatmoma monggo nuli ngadeg sapa al-ustaz gurune mau Imam Kisai. Zata yaumin itu suatu hari. Liakhruja supaya metu supaya kisai min indihima ono sandinge al-amin lan al-ma'mun. Fata sabako moko rebutan supaya amin lan ma'mun. Amin lan ma'mun mau rebutan ilana alaihi maling benakake sandal lorone al-kisai. Padahal anak Ero rojo. Lah kamu anak Ero rojo ora? Tapi kok kadang-kadang sombong, kira? Noto sandale dhewe moh. Meneh sandale gurune. Meneh sandale kancane. Iki masyaallah. Putrane rojo diraja. Sing jenenge Harun Ar-Rasyid itu raja diraja. Dadi kekuasaannya sangat luas. Entah demikian dua anak loro sing jenenge Al-Amin karo Al-Ma'mun dipondokke.
yang guru jenenge Al-Kisai. Al-Kisai arep metu gulai sandale sing jenenge Al-Amin karo Al-Ma'mun rebutan gulai dang-dang kepengin masang ke sandale. Ya Allah, anak raja kok tawaduke ngene. Ibapake hebat masalahe. Wetana zaalan rebutan sapa Amin lan Ma'mun ala takdimia ing atane nyerahake oleh nyerahake Amin lan Ma'mun ilahi marang ustaz. Lha bareng rebutan ngono terus akhire mereka berdamai wis ngene wae sing sandal sing kanan sampean aku sing sandal kiri. Masya Allah ada kaya guna. Summa sholaha nuli berdamai sapa Amin lan Ma'mun ala ayu qaddima yang atas nyento menyerahkan sapa kullu wahidin saben-saben siji minuma sang Amin lan Ma'mun wahidatan ing satu minan nakle ini sang sandal loro. Ya Allah. Fasami'a mongko nuli krungu sapa Ar-Rasyidu Harun Rasyid rodone krungu anake saiki wis dadi duwe tata krama bareng dipondhoke ning ngene Kiai Al-Kisai wis duwe tata krama sing apik bapake krungu bisa lika kelan mengkono lah niku wau Amin lan Ma'mun mo. Fa arsala mongko nuli fa arsala mongko nuli kirim sapa Ar-Rasyid ilahi maring Al-Kisai faqala kirim buang kon nakoke. Pakola mau takon ngono sapa sapa jenenge Ar-Rasyid lahu maring Al-Kisai. Takone ngeten, man a'azzun nas ora min man wi. Kasrae digenti coret genti man. Man iku sapa? A'azzun nas utawi wong sing paling mulya. Sinten nggih sing paling mulya? Wih anu perwakilane Rasyid sowan ning gone gurune anake Al-Kisai. Ya Al-Kisai jawab, pola mongkon jawab sapa Al-Kisai. Amirul mukminin. Aihua tegese utaiman. Aihua tegese utaiman iku Amirul mukminin. Yo. Presidene no Harun Ar-Rasyid. Kola jawab no. Kala jawab ngono sapa Harun Ar-Rasyid lewat orang kuwi mau. Lah ora. Bal a'azzun nasi balik utai wong sing paling mulya iku man wong. Yata sabaku kang berlomba cepet-cepetan sapa auladu Amiril Mukminin anak-anake raja mau. Ila taqdimi na'alaihi maring nyerahake sandal lorone man yuseng rebutan ngormati sandale dipasangke ora ana sing luwih mulya timbang kuwi. Pasta aluma mongko nganggep gedhe sapa alusane gurune mrinding iki ndak anu ya ndak Harun Ar-Rasyid duka mbek aku ya rajane ndak nesu. Salah paham Al-Kisai Al-Amro yang perkara ini Wazona lan nyongko sopa Al-Kisai Anahu satu Al-Kisai ku akto awis salah sopa Al-Kisai. Jangan dengan saya salah dalam mendidik ini. Wa aroda lan ngarpake sopa Al-Kisai ayam naen temen tegah sopa Al-Kisai Huma ing Amin lan Ma'mun mau min dalika saya mengkonolah
jatah sabak mau. Wis rasa-rasa, rasa dian wis. Aku tak nganggo dhewe sandalku. Fil marratil ukhra, ing dalam kesempatan lain. Faqala mau ngendikan sapa Ar-Rasyid. Berita aku ikut sampai Rasyid. Jadi gurunya salah paham, dikira aku nesu. Oh, aku malah menghormati kok. Pakola mau ngendikan sapa Rasyid, lau manak ta. Lamun melarang sapa panjenengan Imam Kisai, umaing amin lan makmun. La atap tu moko yukti bakal natat sapa isun kaing siro aitaban syadida. Kelawan catatan sing banget. Fa inna huma krono satune amin lan makmun. Iku lam yafala. Ora nindakake sapa amin lan makmun syai'an ing suwiji-wiji yasqutu kang nibake ngono apa syai'an nibake min qadri hima saing pangkate ta derajate amin lan makmun. Wong amin makmun kuwi ora jatuh derajate. Bal innahu balik sak temene. Syai'an mau iku yazidu, yae diwaca fathah mawon. Ora yuzidu. Yazidu. Nambahi sapa syai'an mau. Fi syarofihi mae dalam kemuliaane amin lan makmun. Duku malah mulya kuwi amin makmun. Seorang murid yang gelem menghormati guru-gurunya. Wakau dikapak tuhuma ibadah Harun Ar-Rasyid lan temen wis ngekei hadiah sapa ingsun dikei hadiah kabeh huma ing amin lan makmun anakku loro tak hadiahi ala adabi hima ing atase adabe amin lan makmun isrina alfa dinarin ing 20.000 dinar. Wah ya Allah. Walakalan iku kedusiro he Imam Kisai asratu ala fi dirhamin utawi 10.000 dirham ala husni takdibika ing atase baguse pawulangan adabmu, pawulangan adabmu lahuma maring amin lan makmun. Wa hukiyalan wis diceritakake wahukian cerita ake. Apa anna Harun Ar-Rasyid saat ini Harun Ar-Rasyid aidon iku ba'asa wis kirim sapa Harun Ar-Rasyid ahada abnaihi ing salah satu murid salah satu anak-anake Harun ilal Asmu'i Asmu'i maring Syekh Asmu'i liyu'allima supaya mulang sapa Asmu'i hu ing ahada abnai mulang al ilma wal adaba ilmu lan tata krama faroa mongko nuli ningali faroa mongko ningali sapa Harun hu ing Asmoe yauman ing dalam suatu hari ya tawadhu hale wudu sapa Asmoe hale budu sapa Asmoe wae silu lan basuh sapa Asmoe rijlahu ing sikile Asmoe wa ibnul khalifati utahe anake khalifah mau iku ya tumbu mesokke sapa ibnul khalifah mesokake alma'a ing banyune ala rijlihi ngatasi sikine sikile Asmoe. Jadi Asmoe sikile di bentang ngono terus di banyune disokke. Mungkin nganggo kendi apa nganggo apa ngono ya. Ah ya Allah. Disok kita lah sing gosok-gosok sikile
Imam Asmu'i sendiri. Imam Asmu'i gosok-gosok sikile dhewe, terus putrane Khalifah mau putrane Harun nesokke banyu. Dongane wis sampe to, tapi isih salah menurut Harun. Fa'ataba mongko nuli najat sapa Harun Al-Asmu'iyya ing Imam Asmu'i. Filalika indah murah ya subul ma'u. Innama ba'atu angin sini ngirim sapa ingsun hu ing ahad abna'i mau ilaika maring panjenengan Imam Asmu'i. Litu'alima sapa mulang sapa panjenengan hu ing ahad abna'i mau mulang ilmu watu adibalan mulang tata krama. Mboten namung ilmu tok, tata krama penting. Kalimaza mongko krana apa? Lam takmur ora perintah panjenengan. Hu ing ahada abnaimu. Bi ayasuba kelawan yen to ngesokke sapa ahada abnai almaeng banyune. Bi ihda yadehi kelan salah satu tangane, tangan lorone ahada abnai. Dunge sing setunggal kan sakit to nyekeli terete, nyekeli kendine. Sing tangan sing setunggale kanggo ngosok ngosok. Masyaallah. Kok disok ketok iki? Boten ngosok-ngosok kurang tata krama karo gurune. Wayang silang basuh ngono sapa? Ahadu abna'ihi bin ukhra kelawan tangan yang lain rijlaka ing sikile panjenengan. Sisi-sisi setunggal tangane kanggo ngosok-ngosok, sisi setunggal ngosok kan saged. Mosok ngosok tok. Walhamdulillahirabbil alamin.